karyo sang katak karya sing praja mule karto harjo prarah tegese sarwa sarah saronto ing kedya datang semengko lirih lirih alon swarane ururuh tegese tumungkul pasemone nyang patrape bangkaku mrengut terus berat wasamakta siaga jamakarya karto harjo prapek undak-undakan sasana pasrabakan ya pamanggungan sang jumbo manggala arsa minggating ya kota rubuh sora ing badya kumurung nang sang kira-kira tukata opong siji-siji unggahke nyawang ledek ayu-ayu budaya karawitan marsudi laras kakembalanipun kang minongkong paklipur ing rasa uri-uri budaya ati luhung datang kapan-kapan kumrenggut terus berang kosang dokto siaga ya makaryo angkat karyaning praja ngure karto harjo dua sekaligus lastri karo duwi oke ae eh yek aku gumunan joget arek golek samplukan iki hey ayo nah pinggir tasene pinggir syukur gelem munggah kono awar yoga kaya awar jamari ya kena awar mas Rusmin awar mas Mul ingat ngongo gasal dia jengku malah lara sapi ingat tasih gadis perkara perawan aku kurang gendah namung setasih itu gadis oh perawan perawan tenang pinter ya ora badhe sing isor ya sing dhuwur ora sing dhuwur ya sing isor oh sikile iki campur besi ya hey dia ceng Yusi ora sambuk buka mambu kemendeng satu dua tiga ya mas kucing Arnadi dua batang mas bagaimana Pak Kanti ya aku kan bawa Pak Kanti ini orang goning panggung goning kan dedes hahaha
dulurku aduh ya teko ya kombangmu tuko Pakde ya juragane rica-rica geng rawuh Pakde geng Riyadi nggih. Kucing terakhir mengkong ledek nih wis munggah kabeh genti operasi tas. Operasi tas mbok menawane sing nggo kondom pil KB. Menawa ya. Ambune. Oh, ambune. Inu. Ger. Ambune oblok-oblok turan dodo. Iki sing mambu sing di to jane. Malah kulawe manuto santi nah. Alah mimi atas pompuk atas pompuk kuwi jajal ngono wis sing grayak iki tukang syuting ora langsung pupuk nggon. Gondelan. Nah iya, entuk gondelan barang. Gawe paling enak iki kucing bayaran okah iso entuk sampean makmek. Ki sikari dhewe ra usah diunggahke ngono piye? Ben konae ben ge kroyokan wong mendem. Ku wis ana gathuke. Oh, heeh, kekno. Wis ben dintakne ngono. Cilik ending sore corona ini muji iki bobote lagi tok iki.